دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوة. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Yakti sa'ala ele'e bareng kang ngelakoni disik laum apa anfusu. Apa rupane? Iku penggawaan-penggawaan sing njadekaken dosa, sing dosa mang, sing dosa akhirnya oleh napa? Laknat. An sakitallahu yen to mendoni Allah alaihi wa an sakitallahu alaihi yen to mendoni Allah alaihi dibendoni Allah alaihi lah bendune Allah mergo sangka lakon lakon sing elek. Ya Allah an sakitallahu jalan yang bendani Allah alaihi. Jadi lakon Allah iso ndadekaken apa sing kedadean mati kekufuran iku mergo oleh bendu saka Gusti Allah. Jadi ana wong kok lak akhirnya orang oleh iman maka dibendani Allah lah dibendani Allah sebab ana lakon sing ora apik. Nah, saiki lakon sing ora apik iki diterangno tumrap ing atase wong Yahudi zaman Nabi Dawud ya zaman Nabi Dawud wong-wong Yahudi dilarang dening Nabi Dawud ojo sampai mergawe dina Sabtu supaya kaya Buddha ning panggonan ning tempat-tempat ibadah. Iki Allah akhirnya oragel Buddha. Oragel Buddha iki dosa. Ya, dosa. Iki wae pelajaran wong kok oleh bendune Allah mergo nglakoni dosa. Ngelakoni dosa ya, dosa mau loh. Dosa mau dosa sing piye lha iki Allah sing Allah dhewe sing nentokno mane kowe ora kenek ngeremeh dosa ya. Iki dosa apa iki cerita iki dosa zaman Nabi Dawud padha men apa jaring iwak dina Sabtu. Zaman Nabi Isa wong padha njaluk maijatam minasa. Njaluk ning Nabi Isa. Didhawuhi karo Isa, "Ittaqullah." Betul. Boten kono iki nanti kanten saya kok kepengin nyukuri nikmate Allah diturunno. Nabi Isa nuruti. Kaya-kaya ora patek dosa. Kaya-kaya dosa ora patek bahaya. Ing akibate oleh bendune Allah dhekne ora iso nyukuri nikmate Gusti. Jadi mulai wong Islam iku diwajibno wedi menyang Allah. Kene nglakoni dosa ora kena kok pilah-pilah. Endi dosa sing diajekno laknat Allah sak kersane. Tapi Allah nglaknati mergo ana dosa. Dosa sing diamlane kudu ati-ati. Dadi dosa ya kaya mengkono. Kowe apik ya kaya mengkono. Wong oleh apik iku ndadekno ridane Allah. Sing tek nek wong wis oleh ridane Allah, apik iku endi amal sing apik ora?
Ya Allah, ngene wong iki saiki ngene iki wis arang-arang ngilmune dikabur. Siji ahwaridahu ridani Allah iku disamarno fi amalin minal a'malil hasan. Amal sing apik. Lu kadang malah amal apik iku ide wektu kabur. Wong kabur. Wae jene wong majus. Nulung wong Islam. Dari kau itu jadi maju. Kata Allah, senajan kau jadi maju sih, oleh rahmatnya Gusti Allah, oleh itu dua Gusti. Megode neng ngurumati rondo karo anak-anak yatim. Ije maju sih. Kemudian neng kitab diterangno amal iku ana sing syaraté kudu Islam, salat. Oh, ana wong kafir salat, ora rido gak iso. Wong syaraté salat kudu apa? Tapi ana amal apik ora kan disyaratno Islam, kaya sedekah. Mulyano marang kanjengna. Kaya jenis surah Suraka itu Kanjeng Nabi hijrah sing ngawal Suraka. Nalika iku jeruk mlebu Islam. Ngawal. Kanjeng Nabi sama. Mugo sing dadi kepalane bunuh Kanjeng Nabi ning perjalanan Mekah tuk Madinah Suraka. Ning Suraka akhire iso dikei ati belo kanjeng Nabi. Kapan rapon wong rono wis tak cilik gak ono bali. Lah dene kepalane. Ya. Dia iku nalika iku ije kafir. Lah mulane kowe ngelek-ngelek wong kafir nek dijelok saka iki ya ora oleh. Ya nek kono wis mergo duwe amal sing apik diterima dening Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala kaya ya jadi Allah yaf'alu ma yasha. Jadi rah iki kalbu sunnah Allah diterangno ning kene aweh kowe wong mau dilaknati Allah lu innal ladzina kafaru min bani Israil. Ono sebagian bani Israil sing kafir dilaknati ala lisani Dawud, zaman Nabi Dawud. Yaiku wong sing dicegah, ora mok dosa. Mok dosa. Wong-wong Islam ae piyak-piyak. Kaya Jumat-Jumat. Padha apa? Ora Jumat, ya akeh ta ora ya. Ora kerja, kerja lahir saiki ya. Apa-apa saiki. Waktu kerja-kerja ngono. Iki Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala gawe wong oleh ridane Allah. Mulane iki kene. Kanu ansahitallahu alaihi. Yen to bendone Allah alaihi. Jadi ana bendone Allah, ana amal. Amal andi sing dibendone Allah. Jadi urung mesti ana wong mateni jajal elek-eleke mateni wong mateni 90 takon ning pendeta wo mate wis gak iso wong siji wae medeni kok 90 pendeta ni pateni bisa dadi film 100 lu 100 mateni kok ora oleh bendune Allah akhire diterima tobaté dening Gusti Allah. Wani saiki kowe aja wani-wani menyang Allah. Wani menyang Allah supaya wedi iki. Dadi ora kenek gumedhi. Ora kenek apa? Sombong. Delok iki kaya mengkono. Ya. Dadi ana ngamal nalika isih kafir. Wis oleh
ridane Gusti Allah. Ya Allah. Pirang-pirang cita, ora sitok, ora loro, ora telu. Neng wong ora patek merhati. Sopo sing matane Khalid bin Walid? Wong sing matane sing dipateni nalika perang Uhud. Wong sing kalah mergo kene panahe Khalid bin Walid. Kaya mengkono dosane kaya ngono gedhe iki. Mugine Khalid bin Walid akhire kok mlebu. Kebedane negara Mekah sing perang sing merangi karo Kanjeng Nabi Khalid bin Walid. Iku Allah. Jadi dosa gede urung mesti oleh bendune Allah. Dosa kaya-kaya emreh menjaluk ma ijatam minas sama. Wong iki diarani khawarin. Wa alam tara ilal alam tara ilal alam tara wa il qala al hawari il qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka ay yunzila alayna ma'idatan minas-sama'. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, an sakhitallahu alaihi yenta bendoni sapa Allah alaihim ing atas yang akeh maqad damat lahum anfusum minad dalal, iku dadi sebab sangka bendune Allah. Ya bendune Allah dingin, iya tak kak? Wajib bendani Allah mulai zaman asal. Wajib senangi Allah ya mulai zaman asal. Jadi Allah, Allah yang Allah ngendika ansakitallahu alaihi yenta bendani Allah alaihi ingatase guna suwang akeh. Iki elek, jadi elek apa? Oleh bendune Gusti Allah. Bendune Allah wis dhisik ning dokene ana kodok, ana kodok putusan sing dhisik mau. Dok mergo kowe nglakoni Allah. Jadi wani iman kodok apa?